Ayo ngaku, ora gelem ngaku aja takon dosa kelakon tak untal malang Ngendi omamu sapa jenengmu? Sapa jenengmu ngendi omah aku takon. Wae lah. Satria bagus kan tanpa cacat. Dedek piadeke, pasuryane. Yen pinuju mesem. Yen pinuju ketlati, kok tak sawang-sawang kok kaya aku ya dia. Kae mau menyangi ora ngilu ae. Ana Ndara Janaka kok limni kaya ngono, ora ana Janaka kok nyadi. Dedeke ngriken sungsang ya kaya dedekku. Rikmane ngremang ngembang bakung ya persis kaya rambutku. Alise nanggap pisan ya kaya alisku, mripate liyep ya kaya mataku. Grana ngrungi ya kaya irungku, waja tetes sing toya renges-renges ya kaya untuku. Bangkane nawon kemit mitangane deteng-deteng ya persis kaya pundakku kaya bangkaku. Tangane dengklang gendhe pinutung ya kaya tanganku, drijine lemrit ngrayung ya kaya drijiku. Paras lho kok ana payake iki. Awang driji kaya sira kali iki. Nggo wadah payake wangune Raja Mak kali iki kaya tangane piyayu. Alah. Wong ora petha kok ngono. Latala. Yen ora gelem ngaku aja takon dosa kelakon tak klethuk-klethuk balungmu. Enggak ngaku jeneng sapa? Mamu ndi sapa jenengmu? Aku takon. Nolo garing kula ana buta takon ngampyak kaya wong njolong getak kaya manuk. Dipun ngendikani Ndara. Yen kowe takon karo aku genti, aku takon kowe buta ngendi dangkamu sapa pracekamu? Babo. Mula-mula dinggo larangan lah suarane halus kaya ngono ndi. Suarane ngrangin kaya ngono ndi. Suarane apik kaya ngono ndi. Nggih Kiraka. Iki nek tak rasa-rasake suarane kok ngrangin kaya suaraku. Sing kena diarani swara gurih ngono kae ya dia. Nggih Kiraka. Kowe krungu suaraku alut. Ana swara kok alut kowe iki ora kenal. Kaya iwak ora patek mateng. Nek yo entek. Sak geleme dhewe wae. Mung cacate kowe tak takoni durung aku genti pitakon. Jamak lumrah ana dalan takon genti pitakon. Yen asal mula bukane iki sejati prajurit saka kraton Puluraja Uci Kaus Manunggal kraton Loji Tengara. Paring dalem nama aku Diktya Klantang Mimis. Ing ngono mburi sapa? Woi, aku Diktya Siti Rengko. Kowe ngaku sapa jenengmu? Satriya Madukara aku Janaka ya Arjuna. Yodana Wikara Kumbang ali-ali Pandhu putra. Edan jenenge apik-apik pirang-pirang. Sing ngisor kuwi sapa kuwi? Sing mripate kelip-kelip kuwi? Ngaku. Ayo ngaku. Ayo. Takon karo wong urung tau tepung kok mata dobak-obak. Jenengmu sapa? Nala Gareng aku. Lah kene iki jenenge sepile Nala Gareng. Sing mburi dhewe kae sapa sing lambene ndledek kae? Lambe wae semono dawane. Oh, alah tak lambeni kowe nganggo. Ana apa? Kowe lah kejem. Kejem ora kejem kuwi mung karep kelakuanmu. Aku ajukan karo aku sembrono. Ajukan ki apa? Senengane cok lewung. Lewung ki apa? Kowe iki nyebutke apa? Lewung ki apa? Werna-werna wae. Ditakoni ora ngaku malah lewung-lewung. Jenengmu sapa ayo? Aku Diktya Klantang Mimis.
Ajuang sing mburi. Aku Diktya Siti Rengko. Ora ngono. Dadi ditakon iki sira iki kudu ngaku. Ra ya ora. Iya. Aku Anjuang sapa? Melu muni Anjuang. Jenengku Mas Bagong. Oh, ladala. Mas Bagong? Ya Mas Cemenong. Oh, ya Mas Cemenong. Mas mburiku kamplengan. Oh, ya Mas mburiku kamplengan. Oh, ya. Yung aduh. Waduh nganti mak penjelut iya kowe. Titenono kowe. Arep nemu apa kowe? Nemu duit. Kena tak pringake becik aja tok bacutake lakumu bali aja napa. Kena yo bacut ora kena yo bacut. Ntrajang balisaning para buta. Ora ana gawar kenteng. Senajan tanpa gawar kenteng sirahe buta pating cengelek untri pating srengangan. Tak sampar tak sandung kurang bejo tak tugel gulune. Wah dalah. Opat kapita kaya ulo tapa ingkang jeroman brajangan kutan saut pedhot lambungmu ke barat.
Janaka onong paran. Nek pancen kowe panggah karo aku njaluk tulung. Beburonmu kuwi do cencang ana dhisik. Sing wandane nyrekengkeng mengkras-mengkris. Angger kusur awak brut. Ditutupi kupinge kok kementus. Atiru-tiru bendarane tangane mak ketantil. Mbijik janggut. Le mlayu ro miring kok ya awas. Gini ceklik. Ning ya mergo saka le mlayu miring mah ya dadi kleru mbijik togor barang. Bae sing wandane kok ember ora tak kandhake saru tenan. Aku kayang ditubruk luput genti kono kae lak tubruk ya luput. Aku kayang meneh kok njur wiri. Wah. Nganti nyir. Ana apa? Kowe mau ngapa? Ngapa kepek mau rasane piye? Ana petene ora? Ngandake ana petene apa ora? Janaka onong paran apa sing ketok tangan? Kowe nyekel gegaman jenenge apa? Marga Leno. Marga dalan Lenopati merga saka Leno kapreno mati saka aku. Modar prandek punah dolanan keris. Wah, lan keris. Wit. Wah, kleru Semar terus. Ana bapakne kok nggo main keris.
Atak tunggone kene atak teteli. Kok nang kono gareng. Ajeng neteli buta niki nek mangke dereng kepethuk wong siji-sijine ndak dadi rebut biada. Iya. Wis aku lho, Pak. Aku engko ngengeki kathoke ya. Le terang-terang. Wis tak tunggoni, wis ya wis ketetelono. Narak ngono. Dadi kok malah ana ulere kuwi. Aku lek sandangan mame oleh uler. Toto kalono. Kalono kalaya takut maring kociung nyomawingis wingis kancaku tekaning pati aja takon dosa tak kokop getihmu wadya bala yaksa kang persasat tanpa wilangan tinempuh jemparing sarutama ingkang lepas tanpa gendhewa kuwandaning Gandharwa kang blasah pindha babatan pacing-pating gletak wonten tengahing wana pancen sing jenenge satriya Namarta Setimandra Guna jenengmu sapa aku Janaka kowe lah terangane nggawa kutuk iki kok kapake gong lah tak kira ki nek nggawa iwake kok uripang kowe ya dingin tak tinggal akeh kang tasik mulo jati mlajar kalih kono
langening karyana gelar pandamuncar Lir soroting pepunang surem tanpa padang kasungan pacaring purnaming gegono niki wae malah sampun trataban kula kinten yen panjenengan badhe kapupuh dening para raksasa. Ewadene pusakanipun Ndara Janaka ingkang saged ngrampungi damel inggih menika pun Sarutama. Iya Kakang Semar. Anakmu mau nandhani kono apa sawek nembe nglempiti sandangane buta-buta sing do mati-mati wae. Kanthane kok bocah niku wonten klambi nganggur delap. Awane niku mengajeng njukuk mawon. Aja nganti karunden laku ayenggal padha sowan ana kraton Ngamarta Kakang. Monggo kula dherekke. Sini gegenti ingkang winursita kocapa Raden Janaka wis lumebu tenging wana. Sumedya hanya keti kraton Ngamarta senajan to sinawang saka ing katebyan tasih ketingal lamat-lamat. Nenggih genti kang winursita kocapa punika warnanira ing kraton Ngamarta ya negara Indraprastha uga sinebataken kraton ing Batana Kawarsa
negara mrentani yaiku kratone para satriya Pandhawa. Ingkang pinuju lenggah wonten Dampar Kencana ingkang sinuwunata ngamarta Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira Darma Kusuma ya Tandra Dwija Kangka.